apa anak aku radil iki. Kowe. Iya. Oh iya, kowe ari-ari ya. Adine binar berarti. Ari-ari ane kupinge iki lho. Kupinge apa wajan? Wajane apa kok nek goreng? Goreng apa goreng ndok? Ndok ya apa nek metu konsilet. Oh, oh, entar saya. Mbak, iki walang sangit iki, ayo. Eka, ngadeg. Eka walang sangit, ayo gini. Ayo, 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 ayo ngadeg, ayo. Wah, dan. Bocah li kaya tewel. Ayo, ngadeg, ngadeg. Nek Mbak Eka kuwi sing penggemari dhewe, Gong. Nggih niki wonten sing kirim saking UFC. Heeh. Nggih to, kalih Walang Sangit Fans Club. Wah, edan. Nggih. Walang Sangit kok duwe Pak Camat Juwiring, Pak Camat Joko Herlam, anu Pak Herlambang Joko Santoso. Nggih. Iki ya seneng karo Eka Gedeget iki. Oh, nggih to. Penggemar berat. Waduh, sesuk dipundhut, sesuk dipundhut. Iya. Nah, niki wis. Eka? Nggih, Kakang. Nggih. Waduh. Kakang itu maksudnya apa ya? Nyobong masuk kacang. Ya anu di, anu si atur sungkem si. Nggih. Gitu. Kali Bapak Tumiyono, Bapak Bupati Sepuh, Kanjeng Bupati Sepuh, Ibu Bupati. Gitu. Ayo atur ke salam si. Nggih, Wilujeng Dalu, Bapak Haji Tumiyono, Kanjeng Bapak Haji Sepuh, Ibu Bupati, terus Ibu Tumiyono, Wilujeng Dalu, Wilujeng apa Lenggah, menika mirisani wayang kulit menika ibu bapak menika wis ya iki panjenengan wis dadi kelangenane Bapak Haji Tumiyono esuk ora sah mulih nang kene ae anu tegese mungkin terus pentas digowo terus pentas ora, pentas seret-seretan wayahe Pak Tumiyono. Oh, ku seret-seretan iki apa ora? Ya nembang no, Kak. Aku iki mergo piyayi iki akeh sing padha penasaran. Wah, Mbak Eka Walang Sangit. Oh, Mbak Eka uget-uget ya, Kak. Mula iki ning nggon anu, ning nggon YouTube iki anggere jeneng ceklek Eka uget-uget wis metu. Wiwit saka kewan uget-uget ngantek kowe iki enek kabeh daftare. Nah, di balik kekurangan pasti ada kelebihan. Nggih. Allah itu Maha Adil. Nggih. Sampeyan ngelokke kurang setengah to. Nek mesti ana kelebihane, Gong. Kelebihane napa niku? Ditanjake sik, diketokke sik. Nggih to. Ngene iki aku seneng Mbah BG ngene iki. Ngapa? Ngapa? Aku ki ora ngalem kok umume kok. Secara umum ki menungso ngono kuwi kok. Ndak maksud selalu memberi apa itu solutif. Solatif. Kekurangan pasti ada kekurangan yang lainnya. Nah. Ya ora ya kelebihan. Kelebihane ya kurang kuwi. Ayo. Kelebihane ya kuwi. Iki ana sing ngersake sisi deman Mbak Eka. Sisi deman menika Kak. Ah, ayo coba dibawani. Ayo dibawani. Kaya ngapa suarane dimatke, ya ta? Nggih, menika nderek belajar le, Bapak. Wong sinau iki ora entuk nampa amplop sinau kok. Mosok ora entuk nampa amplop. Ya gak oleh no sinau ya sing penting ilmune digenepke sik. Ayo. Bawa sik. Nggih. Iya ta, iya ta. Bocah gak le ayu. Ayu dhewe kowe iki jantenan. Nggih, ayu ayu dhewe. Ayo, ayune iki nek dhewe. Ayu dhewe. Wiwitane. Ya cah ayu. Nggih, cah Bagus anu Pak Bagus. Wis. Semen sak karep. Cah Bagus iki. Mboten mesti Pak Bayu Bagus. Iya. Lho kamu undang nembang kok malah. Mboten, mboten. Ya. Wiwitane rada geser tengah sithik. Ben seimbang kamerane ning tengah. Nggih, men jumlah. Nah, ngono. Ya nek kowe ketutupan awakmu ketok setugel kowe rada rene. Rene lho. Nah, hop stop. Mantep ngono. Ya. Oke. Ngono manut kaya ngono aku kaya ngono jak salaman gelem kon lungguh manut iki. Sing muni asalamualaikum ngono kae. Yo. Sisan malah. Anderek. Anderek sampeke. Anono anu. Ayo. Kang olah budaya
Muridnya siapa? Bode Sukimin. Bode kok Bode Sukimin ini? Rak, gue ini orang ngolong kok. Gitu, gue ini orang ngolong ya. Ngundang Mbak Mimin biye. Dimamen. Dimamen. Ora kudu namaku disebut, ora kudu aku ora isambung nek jenenge ora pengen pangalem bono sing berlebihan. Cukup kowe ndonga saka omahe piye carane. Khalayak rame sudah tahu. Ora sing ndonga sebutke. Nek didongakne berarti pareng ya, Dek? Eto. Heeh, didongakne lha iki. Dongane piye? Yo, piye yo lepas oparane. Anggone golek rejeki kae lho, Pak J. Mbok De. Karep nduk sing penting atimu bunga. Bunga. Yo, sabar yo Pak De. Iya. Iya. Iki lho. Kok Dedek terluka hatinya. Yo, Kak. Sopan menyang kutha gede. Di balik SM iki menyakitkan hatiku kok, Kak. Lho kok sakit? Lah kowe nek karo Mas Bayu nyeluk Mas. Nggih. Ngata. Karo Mbak Mimin iki, Mbak Mamen. Di Mamen. Karo aku Mbah iki terus. Piye ta? Iki lak yo. Urutane piye? Iki anake Pak Bayu sing ragil dhewe iki lak yo. Kowe? Ingsun. Sopo anakku ragil iki? Kowe? Iya. Oh iya, kowe ari-ari kok. Adine binar berarti. Ari-ari nek kupinge iki lho. Kuping iki kok wajan. Wajan apa kok nek nggoreng? Goreng apa kok goreng ndok? Ndok ya apa enek metu konsilet. Lambene. Eh, wah cekel ora sasae omong. Eh tutuk kan bocah kok. Maaf. Carcor ae. Ayo, ora padha. Gak. Sora. Lho, ae madhep rene to? Sayang sik nene. Gak. Wong anake ora gelem sayang iki kok. Tak bocak ora. Anake iki yo. Tutuk e, Kak. Ndok iki ora metu kok kuwi apa? Aku iki. Murete dekimen. Lambene. Nah. Yo. Ben. Wae, nembang aja karo guyu. Wong kok cengkoke dekimen iki tak apalne iki yo. Lah piye piye cengkoke dek anu dekimen piye? Cengkoke dekimen iki si mbah-mbane ngelik dhisik langsung nah aku. Iya. Ajaran. Ben. Yo. Ben, dorong dekimen piye? Iya. Kang Edan. Kang Edan yo sayang kan. Lambemu. Ora sayang wingi di SMS aku. SMS apa? Angger putune yo biasa. Saedok SMS. Saiki usume WA. Lah ora duwe WhatsApp kok ora kena SMS. Mula aku WhatsApp sih. Yo. Pak Miano. Yo. Kene le jempol aku. Ayo bocah. Ayo. Bandoro. Nyuwun izin Mas Petro. Ngapa? Jarike kleber. Kuwi do klebono apa? Wong loro jarike bedak ape dondangan. Lah terak sampean kuwi kok. Iki iki. Iki terak mbake Kak kok. Kene. Perasaan. Mbak aku perasaanku kowe mbak aku perasaanku kan wedok dadi aku ki mbenake ana ning ngarepmu ki aku ra gagas nek kowe mau sing ndang apa ra gagas nek kowe ki yo ingin ngono ki ra gagas iki yo iyalah yo perasaanku lho perasaanku wedok wis hop kuwi ben bedrusi wong loro kuwi wis ngono nah nek mriki diasto wae rasah dilinggi ayo kan ayo ayo ndowo kunci mbas mula kok mak. Lho ngene ya butuh perjuangan lho. Ya perjuangan mendelik ya kuwi. Lho nek mung ora butuh perjuangan kok nganggo rok ini wae. Ini kan ora patut. Kowe kruwe aku ora perjuangan lendelik ke. Hop hop. Lanjut. Ayo lanjut, lanjut. Ayo bobo ayo bobo ayo. Eh, kelendeng mungil, lanjut. Iya. Lanjut. Bendara. Bendara. Kira
Tinggal imamen. Tega imamen. Yo, uang ini sejatine plagiator. Jadi pengikutnya yo ojo letter lek, ojo persis. Darah di ciri khas. Ngikuti saya boleh, tapi jangan semuanya. Kamu harus punya ciri khas. Ngono dok beling. Wih, beling wih. Uang ini aligator. Kaya predator. Plagiator. Kau nyontoh sebelumnya. Bisnis ki oh nyontoh saat dulu kaya ngopo. Seniman ini nyontoh saat dulu kaya ngopo. Neng orang kudu letter lek, orang kudu persis. Jadi kudu punya kreativitas yang tinggi. Menjadi generasi yang unggul. Weh. Generasi kang unggul. Raya buta. Ya, ya. Unggul. Iya kan? Selendang kuning kang saking bukir. Suara kurang permohon. Ya kuwi tak apange cengkoke dimamen iki bali mbok dicontoni niru ya sing apik nah dicontoni to de wong ora kurang permono ning wasesa ngongro oh kuwi nganggo kuwi kleban coro kuwi berarti. Anggo wah malu. Pamrie men penonton kuwi renang penggalih maligine sing lawan jenis kuwi tertarik dengan keberadaan kita. Allah Allah. Kok lawan jenis to? Salah kowe iki. Lah pripun? Bagi orang yang seneng akan kesenian dan keindahan suatu suara ngono kok lawan jenis. Lho maksudnya kan iki cengkoke pripun ngoten ra? Ternyuh marak keingin ngoten lho maksudnya. Seneng ngrungokke. Anu karyanipun. Nah ngono. Yo lanjut. Romarang Bandoro Tia Sulestio Picer ngincang ngake ale Langgame nyuwun tulung karo Mbak Suci Didung Adil. Ya terus gue rampung langgam bablas ke niki wonten sing ngersake podhang kuning disisake podhang kuning kok seragenan sing nembang Eka niku Mas Pitro. Oke. Nggih. Ayo Mbak Suci, jumeneng Mbak Suci. Mangga. Terus tresno yo Kak. Terus tresno. Oh, no, no, no.
12 pedang kuning, kuwi Rama Sragen. Terus kula arep njaluk tulung anu Mbak Apri, terus Mbak Eka Suranti, terus Pak Desukimen, kuwi jumeneng ning burine kuwi Klenthing Mungil. Nah, tak kon nirokke jogete Eka. Ayo. Oh nggih, nggih, ayo. Urip ana utang gedhe. Dari sitter gambar. Rasane nirake jogete mumet ndasku. Lah wong jogete tak kira arep muter mbane. Aku wis tekan kene wonge jek adep rono. Ora karepmu jane jogete piye to baleni? Eh, jogete anu ki lho kaya Mbak Eka ku lho. Nek joget coba-coba. Joget iki nganggo irama. Ayo, coba. Neno neno nano nano nano. Eh, ayo bongkokan dami nyoba. Bongkokan dami. Ayo. Coba kaya ngopo cayu. Cak, dibaleni tangane. Nenana. Karo guyu, karo guyu, karo. Hop, kok dompo iki piye? Jan blas ora. Ora iki lho joget iki jane piye ta iki? Hah? Jan Pri, Apri, contoni Pri, jogetmu contoni. Ayo, ayo,
Nek sing nonton iki mungkin iso. Oh, nek sing nontone aku mungkin iso ya. Iso. Ayo dicontoni, dicontoni Bu Angga. Kok nek ngantek kleru. Ya coba coba kayak apa? Nene lale lale. Madep rene, madep rene. Mendek, mendek, mendek. Tangan mrene dhuwur, mendek. Mendek, mendek. Iki ne digolke. Ayo. Luyuran. Mesem, mesem. Guyu, guyu, karo guyu. Iya. Wah, madep rene lho. Guyu. Nah. Ora iso tetep dumpo. Bokonge ora tangane. Sing diuncalke iki bokonge ora tangane. Wah, kuwi asline udu tangan kok kuwi yo sing dibangun mongko. Napa? Ih anu tukulan dari nggih.